ono syarat. Qala la yanalu ahdiz zalimin. Janjine ingsun, kata Allah, janjine ingsun arep dadekake wong dadi imam, dadi wong soleh, dadi imamul muttaqin, dadi wong sukses. La yanalu ahdiz zalimin, ora dikanggoke wong-wong sing padha zalim. Ini mengandung isyarat. Allah Ta'ala memberi isyarat di antara anak turun kira kabeh soleh kok. Ning ana sing dolim juga. Bani Israil termasuk keturunan sinten? Nabi Ibrahim alaihissalam. Tapi kiai ya belik toh. Ya nah, meskipun ribuan nabi jumlah juga dari Bani Israil. Ini Allah memberi jawaban. La yanalu ahdiz zalimin. Janjine ingsun ora tak kanggoke kanggo wong sing dolim. Senajan keturunane nabi, keturunane wali, keturunane wong saleh. Ning nak dolim ora ono janji saking Gusti Allah. Dadi aja ngandalke bapake mbahane sing wali sing ngene, nak kowe ora ngalim, ora ngaji, ora taat ya ora entuk kejayaan sing diperoleh oleh mbah buyute sampean. Iki apa peneh sing bapake ya nah, anake dia ora diarahke sing benar, ya tambah ling ya nah. Ke anak nabi pun nak ora diarahke sing apik kok dia dolim ora taat ning Gusti Allah juga tidak akan mendapat karomah kemuliaan sebagaimana yang Allah berikan pada para nabi. Jadi diawali dari kita sebenarnya. Dan saiki kita memulai diri kita. Nak pengen gawe generasi-generasi soleh, ya awake mulai dari diri kita dulu. Keberkahane wong tuwa nalika wong taat nanti sebagai bisyarah hadiah itu diparingi anak-anak sing saleh. Dalam surat Al-Kahfi itu ana intiyake wa ammal jidar fakana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahumā wa kana abuhuma shalihah. Adapun tembok omah sing meh rubuh itu ning kota tapi li ghulamaini yatim kang duweke cah loro sing yatim, bocah loro yatim sing saiki urung iso memegang harta. Misalnya cah yatim ketika belum balik, urung pinter kan misalnya bondo akeh itu malah bahaya. Akhirnya Allah jaga melalui ini angsun dipendem ning tanah, ning tembok kuwi, cedak tembok kuwi ana bondo sing dipendem. Ning wong tuwane iki dhisik nitipke iki menawa anakku gede. Yatimane wa kana abuhuma shalihah. Lah biyene bapake cah loro iki wong sing saleh. Sehingga karena terbekerahane wong sing saleh, bapak sing saleh, anake ra disiak-siakake dening Gusti Allah. Ya. Dadi aja kuwatir nek awake dhewe takwa. Engko Allah Ta'ala nglebirake berkah ning anak turun. Sehingga nisbate sing bapake cah yatim loro kuwi jane ora nabi ning sampai demi menjaga hartanya cah kuwi Allah hantar dua orang nabi Musa lan Nabi Khadir sing mereka itu nisbate rasul kok kon dandani omah kuwi lho. Kon hebat to niku. Niki karena alasannya cuma wakana abuhuma salihah, bapak iki wong soleh masalahnya. Lah nek awake dhewe kita sebagai saiki sing wis dadi bapak-bapak kok mbah niki, kita usaha memperbaiki diri supaya piye awake dhewe iki kagolongne lan derek-derek tiyang sing soleh. Ning aja ngaku soleh, aja rumangsa soleh, ning berusaha ke arah sana. Lah kuwi kok Allah Ta'ala nampa amale dhewe, niate awake dhewe, pengorbanane awake dhewe nanti nuwuhake generasi-generasi sing saleh. Wal baladu thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih. Negeri kang subur arep nuwuhake tukulan-tukulan subur bi idzni rabbih. Nak tanah kuwi subur, ini ditanduri apa-apa iso dadi apik. Woh-wohane juga apik. Lah bapak-bapak iki bibite lah bibit sing unggul, ibu-ibu nisbate lahane sing subur. Bapake wong sing takwa, ibune taat, insyaallah anake dadi ahli-ahli taat. Walladzi khabutha la yakhruju illa nakida. Tanah sing gersang wadas dasare khabutha niku nganu
Napa niku ibaratnya tanah sing ning kono lembek ning asin, tanah tambak. Kuwi ora bakal bisa nukulake apa-apa kecuali kuru, umpama dukul pun kuru. Lah wong tuwa sing ning kono kuwi jauh dari agama, ora gelem taat ning Gusti Allah, ya umpama duweke anak, kuwi anake ya ora genah. Mulanya Nabi Nuh dalam doa Rabbi la tadar aldi ala adim al kafirina dayyara innaka intadahum yudhillu ibadaka wa la yalidu fajran kafara. Duh Gusti jenengan hancurkan semua orang ini wong kafir kabeh jagat ampun disiapkan satu rumah pun. Innaka intadarhum, kalau engkau biarkan ada mereka yang hidup, mereka itu akan malah menyesatkan hamba-hambamu yang mukmin. Wala yalidu illa fajiran kafaro. Wong tuwa sing ora genah sing kafir kaya ngono kuwi orang lahirake kecuali wong-wong sing kafir, kecuali untuk mangunai Gusti Allah delalah senajan to wong tuwane kafir musyrik wong soleh ada peluang untuk anaknya jadi soleh kaya para sahabat. Nah saiki mulai ada nak arep gawe supaya soleh ya ngaji di antarane ngaji. Wa may yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Sapa sing dikehendaki Allah taala iso baik mendapat kebaikan dunia akhirat, amale dadi apik entuk ganjaran sing apik, yufaqihu fid din. Allah taala arep mahamake wong iku dalam masalah agama. Lah faham agama orang ngaji piye wong innamal ilmu bita'allum. Ilmu itu arep iso hasil dengan ngaji tenanan. Maknane mafhume dari hadis itu orang mungkin wong iso dadi saleh tanpa dia berilmu, paham ilmu agama. Wah, iku tuh paham. Lah wong ora paham, kayak salat wae carane kaifiyate salat piye ora ngerti kok arep dadi amal saleh ya dadi amal salah dadi. Maka kudu kita mulai lah ngaji kira ijek nom ingetane cerdas dan sebagainya. Tekan tua ini tekan mati ngaji Pak. Nabi Musa nalikane ning Bani Israel ana wong takok, "Ya Musa, man a'lamun nas?" Sapa wong sing paling alim sak donya iki saiki? Nabi Musa ora pikir ana. Aku Nabi saya. Lah jelas Nabi sing kalimu wis jelas aku. Ora ragu-ragu Musa. Ditegur Gusti Allah. Ujug umum. Musa ana wong sing duwe ilmu sing ora duweni. Sing luwih ngalim dalam hal bidang tertentu. Bidang tertentu ada sing luwih ngalim. Wah, enten sinten? Tiange teng pundi? Disebut ke jenenge manggone Majma'ul Bahrain. Ning pertemuan dua laut. Aduh nisbate tapi seorang nabi yang tahu faedah ngaji, ilmu senajan ning ngendi nggone nalikane dhewe ora ngerti arti parane. Maka Nabi Musa semboyan falan abrahal ardo hatta ablugha majal bahraini au amdiya hukuba. Aku ora arep leren menempuh perjalanan bumi ini sampai di tempat Majma'ul Bahrain, pertemuan dua laut, yaitu di mana Nabi Khadir ada di situ. Au amdiya, atau aku akan menghabiskan waktu bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun demi mencari seorang guru yang dia punya ilmu di mana saya tidak punya, saya akan cari itu. Orang Arab mandek, safar boleh ilmu, orang Arab mandek sampai ketemu. Jadi untuk mendapatkan ilmu meskipun dia semua alim tetap tidak menghentikan dia atau mengurangi semangatnya untuk ta'allum. Lah nek nisbate awake dhewe iki kan yo waduh to Pak. Ya kan? Apa sih, seberapa sih kita itu, yang kita tahu itu seberapa? Sementara ilmu Quran, ma'anil Quran, tafsir itu ibarat samudra dalam yang tak bertepi. Wis ayat ini dipikir kita dapur nyumber ilmu meneh, semakin dipikir tambah ilmu meneh mancur terus ora mandeke. Lah niku ora. Lah niku kita itu Masya Allah. Lah apalagi kalau kita itu masih banyak yang hal tidak tahu, apalagi terkait dengan fardu-fardu yang harus kita jalankan kok kita tidak tahu. Ya nanti bahaya nih. Mulai tetap ngaji. Lah kalau kita ini jadi apik, genah, jadi contoh bagi anak-anak ini, insya Allah keturunannya awake iki dadi apik. Wong apike anak niku nggih bisa dadakan peranan lingkungan dalam membentuk kepribadian anak itu lebih daripada peranan bapak kadang-kadang. Ya kan?
nak lingkungane ki elek, serawunge karo cah-cah elek kuwi senajan anak ustad kadang dadi elek. Amit-amit. Ning senajan anak wong awam biasa, bapake rada ora genah tapi serawunge karo wong saleh iso-iso dadi wong saleh. Ngoten niku. Maka Rasulullah dawi alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Natepono sira kabeh lungguh awar lungguh karo para ulama lan mirengake kalame wong ahli hikmah. Kon mireng dikai kuping dikai mripat dikai akal ki kon kitolak golek ilmu pengertian. Fa inna Allaha yuhyil qalbal mayyit binuril hikmah kama yujil ardul majitah bima'is sama. Karena Allah Ta'ala arep nguripake ati sing wis mati kelawan cahaya hikmah, ilmu hikmah, kaya dene Allah ngurip-urip bumi sing tandus dengan air hujan. Senajan atine atos mati, tandane ati mati kuwi ninggalke fardu ora krasa dosa ya. Ora ana ketun, ora ana dosa, ora ana piye, itu tandane atine wis mati. Kayak dene jasad nalikane setruk mati dijiwit lara ora? Ora. Jikuke palu lara ora krasa. Ora kecepak bahaya iki. Mati separuh maksud iki. Ora kok bebat apa ora. Wis mati ngene. Wong kok dijawe teturi ora krasa gelek ngene ora wis koyo budheke sumpuk mun ngene wis. Wah, atine mati bahaya niki. Nah, arep ati wis mati kono wong angel kandhanane insyaallah dengan mujalasatul ulama awar lungguh para ulama insyaallah untuk keberkahane engko Allah Taala mulai memasukkan cahaya-cahaya hikmah ke ibu padang atine akhirnya iso terenyuh iso nuwuhake kesainan-kesainan. Niku nisbate sapa wae termasuk anake kita dicedhakake maring para ulama. Seneng maring para ulama. Ya niku ojo malah dijauhkan dari pendidikan agama. Sesuk wong sing dia anak presiden tapi ra iso ngaji, dia anak menteri tapi ra iso ngaji. Engko ning ana anake ra dadi apa-apa tapi iso hafal Quran, dadi wong alim, dadi wong saleh, ahli masjid. Iki kok ning konone iku masyaallah. Yuqalu li hamilil Quran isfa fi asratin min ahli baitik qad wajabat lahun nar. Akan dikatakan pada hamilul Quran wong sing hafal Quran, kowe tulungono syafaatana keluargamu 10 jikuk 10 sing wajib diuncalke neraka dari kalangan wong Islam sing rada nyah kerabatmu kuwi syafaatana geret ning swarga. Ora kok yuqalu li amiril balda kagune presiden menteri ngono ora apa. Wa yuqalu lil alim isfa' finnas. Akan dikatakan pada orang alim, dikatakan alim yo alim yo ngamal. Paham yo ngamal. Isfa' finnas. Apa syafaat ning wong iki tentunya dengan kadar kealimannya. Semakin dia alim, cita-citanya tinggi, ingin selama hidupnya dia berjuang untuk umat akeh, semakin akeh dipakai, semakin itulah dia nanti akan memberi syafaat tanpa batas. Wah, sesuai kadar kealimannya, kesolehannya, sesuai kadar cita-citanya. Lagi engkau arep ning kono ki harus beda. Wong sing nang dhisik sampeyan wis tak sekolahke nganti saya jadi presiden to nang aku tulungi. Aja meneh nulungi ning kono, Pak. Nang ning kubur ora iso kok, Pak. Di kubur aja ndak. Ini bukan saya merendahkan jabatan-jabatan dunia, bukan. Siapapun kamu jadi presiden apik, jadi menteri apik, jadi dokter apik, insinyur apik kabeh, tapi akan lebih baik kalau jadi itu semua dan kita juga mengenal Allah dan taat kepada Allah. Dokter sing hafal Quran, pengusaha yang mualim, kan apik to, Pak. Ya, seperti itu maksudnya. Jadi ya dunyane entuk, akhirate entuk. Wong tuane entuk manfaat saka apa yang diraih anaknya bukan hanya sekedar di dunia ini. Nanti wong tua sing dia anak hafal Quran akan dipakaikan 2 pakaian 2 setel. 1 setel pakaian sing
tidak akan bisa ditukar dengan dunia beserta isinya. Dunia isinya kan mahal Pak, tidak bisa ditahu nilainya. Itu tidak senilai dengan 2 setel pakaian yang dikenakan orang tua sehingga anak iso hafal Quran. Bahkan akan dipakaikan mahkota, yang mana mahkotanya lebih cemerlang, lebih gemerlap daripada matahari kalau diletakkan di dalam rumah. Wah, matahari dalam rumah itu semua tuh kayak puadang, apalagi di dalam rumah itu masih kalah terangnya daripada mahkota yang dipakaikan kepada orang tua yang duwe anak hafal Quran. Nah, lagi muga-muga dari sekarang inilah Allah Ta'ala memberi taufik awake dhewe bisa istiqomah berkahi keturunane kula panjenengan Pak nggih. Dadi kawulane watara sing soleh-solehah, alim-alimah, hafidh-hafidho, dai-daiyah nggih. Mugi-mugi kanthi lumantar keberkahan majelis menika Allah Ta'ala kan ngabulaken hajat-hajat kula panjenengan sedaya. Nah, kita dongaken juga khususnya Sohibul Hajat nama Sajjad Ubaidir Rahman iki supados saged hasil sedaya maksudipun KTP kantuk ridhone Gusti Allah dadi lare ingkang saleh. Ini awake dhewe tapi ndak cukup ndonga tok Pak, pengen dadi anak saleh ya ana pengorbanane, ana carane. Ndonga-ndonga tok kaya pengen ndonga anak tapi ora rabi ya angel. Senajan sing ndonga wali ya pengen dadi anak tapi ora rabi. Didongake 40 wali abdal tuku bareng daerah rapi sedaya ya rati anak to Pak. Pengen di anak soleh tapi anaknya ra kon ngaji wangel. Kudune ana dalane ditempuh syariate. Kayak dene syariate tandur ini kan yang lemah to Pak. Mosok arep tandur dengan keramik lah ya ora dukul. Ora tetep syariate. Senajan bener bibit benihnya itu benih unggul. Tapi nanduri ra pas, ora sesuai syariat ya ora dadi. Seperti itu. Lah awake dhewe juga begitu. Ingin cita-cita apa? Piye carane itu sesuai syariat. Pengen dia anak sing soleh, sing alim, ya kudu didorong ngaji, cedak kening ulama, sowan ning ulama dan sebagainya. Di samping lingkungan griyane juga disuasanakan sing seneng karo amal-amal agama. Repot anak itu pondok suwe-suwe ning wong tuane salat ora misale bali. Iki ibarat cah apa dodolan sarung ning masyarakat sing senenge nganggo blujin. Angel iki, Pak. Payune angel. Wong iki selerane apa nganggo blujin. Ning dhek dodol sarung, angel payune. Lagian payu memang kudu ana carane. Tidak wake, Pak niki sarung saya. Iku opo pakaian koyo ngono koyo rok. Sae lho Pak niki ki sarungan iso kekemulan wong loro iso, Pak. Silir, dipromosikan pinter ling ngomong Pak, iki silir Pak, kipas-kipas, ora sumpek, kene bahkan kepeksone kelonan karo bojo belum sama loro iso lho Pak. Atus ra nduk iki andukan iso Pak. Ki gendong bayi iso. Apa iso? Bahkan mangan ora ono lemek, iki lemek iso Pak. Multifungsi. Oh iya jajan nak kadok jin Pak. Kewang loro, wah iso to Pak, sumpek to Pak, ngombae merse yo angel. Iya, oh sarung mawon ndak ngono kuwi. Lah cah iki gelem ngaji, kudune dingerteni, didorong. Ngaji kene, saiki kan ngaji ora patek payu kadang-kadang, gitu. Sekolah, kabeh ngimpi sekolah sedhuwur-dhuwur, tapi ngaji bar khataman Quran wis ora harus kemeneh kadang-kadang to. Lah niki kan repot niki. Lah kudune dibebungah. Nah, ngerti gini-gini, masya Allah. Ada seorang raja niku, seorang raja dua anak, neng anak kira tuh gendul loh Pak, neng di kon mondok, gendul wakal boleh neng raja ini seneng karo ulama akhirnya di pondok setahun. Gendul mana akhirnya ustadznya diundang privat, privat anak rojo. Akhirnya setahun ditakoki nang jar kowe entuk ilmu apa nang wis ngaji setahun ta nang bocah iki bodho ya anu Pak apa ndak ada jajal ingat masuk setahun ndak ada tenang satu aja. Oh iya Pak ada Pak, kalau orang mati itu
itu harta yang ditinggalkan diwaris oleh anaknya. Lah anak laki-laki itu dapat 2 bagian anak perempuan. Itu Pak yang nyandal yang itu mau Pak. Wah, langsung dipeluk anak itu. Seandainya kerajaanku dan seluruh kekayaanku habis untuk membiayai kamu meskipun dapat 1 ilmu, aku tidak menyesal. Raja yang tahu nilai ilmu agama, umpama kerajaanku ini dan segala kekayaan ini habis untuk memondokkan kamu dan kamu cuma dapat 1 ilmu, aku tidak menyesal, aku tidak merasa rugi. Karena nilai ilmu agama ini tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, seperti itu Pak. Jadi nih, piye anak iki bombok supaya seneng karo ilmu agama, ken kenal karo Gusti Allah, cedak ning Gusti Allah dan sebagainya, ya. Ngoten nggih Pak nggih. Mugi-mugi hasil maksud pikantuk ridhone Allah Ta'ala dari awal sampai akhir. Kalau ada benarnya semua dari Allah, kekurangan dari saya nyuwun pakapunten ingkang kathah. Niki tunggu malih napa mboten? Tunggu. Nggih. Saderenge ditutup kita tunggu sarangan ya. Alladzina yaqudul hajati kullu salihah. Khususan ila waladina sajjad Ubaidir Rahman ibni Ustaz Khalid. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin 'adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata 'arsyihi wa tadqa kalimatihi. Allahumma inna nusyi'tana 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsik. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammadin kama shallaita wa sallamta wa barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastawdi'uka imanana wa dinana wa anfusana wa amwalana wa auladana wa dhurriyyatina wa tanamidana wa ma'atana kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa 'iyatika min kulli syaitanin marid wa jabbarin 'anid wa dhi'ani wa dhibaghi wa masyari kulli syarrin innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil 'afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa 'idna min mujibatin nadamah fil hali wal ma'al innaka mujibud da'awat. Allahumma ista'milna wa ista'mil aba'ana wa ummahatina wa ikhwanana wa akhwatina wa waladana wa dhurriyyatina wa tanamidana لخدمتك ونصرة دينك إلى يوم القيامة إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل القرآن ولا تجعلنا وإياهم من أهل الضر والشر والطغيان. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل صدورنا الإسلام وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر